Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Bocleng tantang kolom ayo cok budal aman pokok tul mandang gawe dia ladal yang lu kita makulin dan kong makur kong sok ayo jak putar yang ada lemu gaut parmadang rong ceting jak ada polo bosok budal rohat polo rasa cepotan atau pengen wah dobleh nek mangan rong ceting dhewe wah lancar ya
kepleset tiba dhewe-dhewe. Lah iki do turu kabeh lho, Pak. Turu ning melek. Sing turu nggon-gonan biasane. Lah nggih. Oh, ngono. Heeh. Iki ngene Mbak Erni, ya Mbak En. Oh. Pripun Pak Abang? Iki ya kanggo pengeling-eling. Nggih. Di kota jaman semua dina Setu Legi. Tanggal 26 Mei tahun 2006. Jawa Tengah Yogyakarta kekencang menggah gempa bumi. Pengetan kuwi peparinge Gusti Kang Kuwasa muga tansah eling marang panguwasaning Gusti ya. Kanggo pengeling-eling kudu lagu gempa bumi ya ning Bapak loro.